Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi, jumpa lagi, kepanggih malih dulur-dulur. Pripun kabare, dulur-dulur sedaya? Mugi-mugi kabar kula panjenengan sami sehat-sehat walafiat, mboten kurang napa-napa nggih. Lan mugi-mugi rejeki kula panjenengan sami berkah barokah. Amin. Nah niki kula ten ngarepan nggih niki lho ya. Ten ngarepan iki ya urung makan malam ya iki ketoke ya arep dimasake lho. Dimasake kayak iki ditilaki wae engko arep dimasake apa muga-muga engko goreng-gorengke apa ngono kena nggo madang, kena nggo makan malam. Wah iki ketoke makan malamnya di sambel kelor iki Mik. Sambel apa iki ya? Terong. Sambel terong iki lho. Sambel terong terus mbuh nganggo lalapan apa ora ya. Nek ora ning lalapan ya tak kon gorengke ndok dadar. Iki jangan mong esuk, jangan tahu karo tomat. Terus iki seneng lawuh iki lho wingi sore. Dok glundung karo iwak lho, iwak petek. Terus iki ya seneng oseng apa-apa iki lho iki oseng mbuh kapan. Iki mau ketoke kambil arek jangan ta sida. Ketoke iki engko nyambel kok gorengke ndok dadar wah mantep wae ndoke mbise ora. Nek ora ya engko nganggo iki wae lho. Oh, mane-mane lho. Ane sayup entek engko wong telu ya nyiji-nyiji sing siji iwak sing loro ndok. Ya sak enenge. Piye lho? Ayo. Enenge sambel ya sambel. Oh, sing penting segone iki ana lho. Sambel tok ya gur maer-maer. Sambel wae sing penting segane ana wis mantep. Oh, iwake dinget lho. Iwake dinget. Iwak dinget. Iwak tok ndoke ora dinget. Mantap lho. Mantap. Terus ini kok bar madang to lho. Bar madang bengi makan malam. Sehingga terus neruske kerjaan iki lho. Kerjaan iki sing pekerjaan rumah, kegiatan malam. Terus jenenge apa to iki lho gawe apa ya lali aku. Bunga melati iki gandeng-gandeng. Kowe iki pekerjaan malam lemburan iki. Nah, iki sing proses awan mau lho. Iki awan mau iki gawe iki ngene iki. Terus bar kuwi engko terus di naik kertas niki ijo-ijo niki. Bar kuwi engko terus di enam di rajut niki gandeng-gandeng jahit niki. Kalung manten lagi. Alhamdulillah kena engko tambah-tambah lho. Kena nggo tuku sayur iki lho. Nah esuk kan jam 7 ngono kae. Bakul sayur ki dikon ra dikon mesti moro lho nang esuk. Gek ya sing diparani ora tuku ya 3.000.
arep tuku kadang ya ra ndek duit. Lah nek bakule mesti seneng lho tukoni, nek sing bakule iki mara iki mesti kon nukoni. Tapi arek tuku iki lho kadang. Arek tuku iki kadang duite ra ono. Ae ndelok lokasi njaba iki lho. Ae njaba dadi omahku kuwi iki madhepe iki madhep ngulon ngene lho. Madhep ngulon karo madhep ngidul. Madhep ngidul ndono iki arahe ning sing nek aku mangkat kan metu ngarepan kono ya munggah kono. Kayak iki sing marep ngulon. Marep ngulon dini. Nah, marep ngulon dini nek ora kene ora dikai marep ngulon kan engko piye ya lho membelakangi cara-carane membelakangi omah sing kono ya ora penak to lho. Dadi sing kene ya dinehi lawang men marep ngulon kene ya. Dadi iki sing omah mburi iki men ora entuk mburi. Sing omah kae mburi, sing omahane simbok ning bapak iki men ora entuk mburi. Nah, tambahan lho iki dadi papanku atau tempat kumpul gawe iki. Tempat kumpul gawe iki kan yo mebel terus karo persewaan lho. Persewaan ki ono persewaan manten iki lho. Yo ono tenda, ono kursi, ono dekorasi, ono sound system, ono kipas angin, ono AC. Pokoknya sing berhubungan karo manten iki menyewakan lho sing tempatku mbut gawe. Kayak iki omahku iki ya sing lor omahku kene lho kan rada amba to lho. Empere iki dienggo gudang sound system lho. Dadi engko nek ning daerah lokasi cedhak kene, cedhak nggon aku iki sone iki ditata ning nggonku iki gudange. Terus engko nek lokasi sing hajatan kuwi ning daerah tempat kerjaan kono ya kuwi engko ya dinehi sik ning kono. Dadi ning omahku kene ya tinggo gudang, sing ning kono gudang sing tempat kerja kono ya ono. Dadi kadang nek sing ngisor kono kurang ya sing tempat kerja kono kurang jikok rene, kadang nek sing kene kurang jikok rono kan. Kadang sound system ini membutuhkan sing kadang akeh ya, kadang akeh kudu membutuhkan akeh sing sepake iki pira lho. Kayak kadang ya ming sithik ya. Dadi tergantung sing punya hajat iki njaluke piye. Kadang nek kurang ya njikuk kene, nek kene kurang ya njikuk kono. Nah kita wis mateng lho nyambel. Coba diungasih. Wah, mantap lho. Oseng ndok iwak sambel garis segane kayak dijikok kayak disiapke kene iki lho, kayak mangan bareng-bareng lho. Oke lho, makan malam wis siap. Ki ya wedange barang ya siap kita. Tairung dadi lho. Tairung dadi nek sambele osenge ndoke wis siap. Ki makan bertiga lho. Kerupuke sira. Oh, kerupuke sithik. Makan bertiga lho nek. Putuku mudik lho. Putuku mudik. Dadi kikil wong telu, dadi makan warung telu. Biasane nek ora mudik putune ngene iki wis misruh wis rame-rame ning kene iki mangan ngene iki. Tapi gandhe yang mudik sepi lho. Ternyata nek pas ono ramene ra elok, nek pas ora ono sepi lho ternyata.
Iki lur madang sik. Segone panas. Tak dem sik lur men tangane ra mlosok. Iki moyo ra didemke. Enteni sendok lur, sendoke rono. Wah, jan piye iki? Sambel. Biasane cocoke aku nganggo telur dadar ya lur. Telur dadar nek sambel terong ini. Sambel terong atau sambel bawang. Terus terongnya kurang digoreng tok. Sambel bawang terongnya digoreng tok. Terus nggo lalap. Terus karo nduk dadar ya cocok. Tapi gandeng iki terongnya disambel ya wis gak masalah. Pangan. Lawe ndok apa ya glundung utawa ndok apa ya ini lho iki ndok glundung ngono lho iki sambele mantap kerupuk alah kerupuk ya ger telu lho nyitoki lho waduh piye iki tae ya karo ditilaki lho durung. Wah, rong diadi lho. Urung pati kenthel ae ya isih rada bening. Kok ditani dalan kas lur, men rada kenthel. Jojokna ya anak wedok kaya doyan sambel ae sing kono lho. Jojokna ora doyan sambel kok gur seblak lho. Mantap usahanya mengesok tahu lo apa itu tomat ya saya enak isi enak ya mana telur iku sing wingi kae adik bang ya mana pakai pitik radian nek sing liyo sing wingi mau esok adik bang ya mana tambah sambel wae iya ndok wingi ndok ya ndok inget-ingetan ya mosok arep diguang ndok ya mubadir to nek iso panganane aja diguang lho panganane diguang sak entek-enteke dientekke Besok kapan-kapan makan malam lur ning nanti mie ayam apa pecel lele apa iki masalah bar botol urung mbut gawe bar botol urung mbut gawe rono seminggu kek ya urung bayaran to sing badan wingi wis entek-entekan kayak gak arek golek meneh urung ana seminggu ya urung bayaran jadi nek jajan-jajan ini aneh rezeki luweh lho kira-kira ora tinggo apa ngono akeh jajan. Mulane lho kanggo dulur-dulur ya sing nonton kanggo dulur-dulur sing nonton video iki ya didukung lah lho ya. Dukung channelku men subscribe iki akeh lho. Subscribe. Nah, subscribe iki akeh lho. Terus engko jam tayange akeh. Terus dimonet terus engko bayaran gajian. Muga-muga ya
Dadi dulur-dulur nek delok ya di jempol lho. Jempole aja sing marep medun lur. Sing jempole sing marep munggah. Sing ngene lho lur. Sing jempole kan werna loro lur. Sing ngene karo sing ngene. Dadi sing didemokke sing munggah sing ngene. Ha nek aja sing ngene lho rek, sing ngene elek ya lur. Terus komen piye yo. Sing tak pangan ki kaya ngene engko dulur-dulur komen kaya ngono kok dipangan apa-apa enak apa piye ngono ora apa-apa lho. Sing penting ki komen ora. Ae terus ngerti tombol tulisan subscribe iki lho iki dumuk. Terus ana gambare apa kuwi lho lonceng apa kuwi to kuwi dumuk ya. Angko ki nek aku ki upload videone liyane ngono kuwi mesti dinehi ngerti to di notifikasi HP-ne engko nek seneng ya didelok videone nek ora seneng ora delok ora apa-apa lho sing penting dulur-dulur iki mongone wis tau ndelok kayak dulur-dulur tau subscribe ngono wis jos wis apik sing penting nek wis pisan subscribe ya aja dibaleni meneh, aja didemok meneh lho. Lah engko wis dadi ra sida subscribe lho nek dibaleni meneh. Nek wis ndemok pisan, wis nonton tau nonton to lho. Tau nonton tau ndemok subscribe-e kemau iki aja didemok meneh. Dadi ya gur pisan seumur hidup. Nek subscribe kuwi ora iso ping 3 ping 4. Karo madang ya lho, karo madang ya ndak ra sida madang. Nah, kok nek dulur-dulur ki do nonton, do subscribe, engko terus aku iso monet, dulur-dulur ki wis ngenehi rezeki aku to padha kalur. Nek rezeki aku wong sing wong desa ngene lho, wong desa iki sing ora ndek penghasilan. Dadi subscribe kuwi termasuk amal ibadah lho kan. Subscribe kuwi termasuk amal ibadah. Nah, apa? Engko nek subscribe ke oke, jam tayange oke. Engko kan iso gajian. Nek gajian kan aku digaji lho, digaji karo YouTube. Aku engko ki kan termasuk amal ibadah tau kuwi. Berbagi karo wong sing kurang mampu atau sing kekurangan kuwi kan termasuk amal ibadah to. Jadi amal itu ora kudu ketok dit lho, ngedit. Ora lho. Lah wong berbentuk komen, subscribe, like kuwi wis termasuk amal ibadah lho. Entak lho, entak ya suarak aku ya. Marang ndoke rong tak antek iki. Kerupuk ya isih, ya walaupun wis siji tak watu-watu iki mau. Ya aku nyokate mbok sithik jek mau. Kayane iwake tak entek kira ya lho. Kayu Pak, isih ndoke siji dadi pangan tak entek kira ya. Masalahnya kok nek ra dientek mung badir to lho, mung sayup. Nek ora sayup kan yang sarapan esuk. Nek sayup gimana man? Lali lur, iki wedange lali. Ngatur tak iling. Iling saya lho. Wedange nganti lali. Lho nek
neng kampung gitu lho, neng desa ini lho, tekone lho. Tekone niki. Jangan salah lho, teko ini istimewa lho. Neng warung-warung sing anu tek wadahe kok ngene iki. Utawa sing saka lemah ya lho, jenenge apa saka lemah ya? Teko saka lemah iki jenenge. Kendi. Pokoke kae enak karo cangkir cilik-cilik buntere lho. Dadi sak lepek ngono ning teko ngene siji engko cangkire cilik-cilik ning 3 apa 4 nganggo gula batu. Wah, mantap. Nah, iki ya gunane kene iki wis saiki wis dadi telur, saiki wis rada kenthel. Nah, iki diudak. Dadi rada pahit-pahit, aja legi banget lho nek ngombe teh iki. Dadi kira-kira nek kleget dijoki to, ditambahi teh. Dadi aja terlalu legi. Nek iso iki menang pahite karo legine. Nek teh iki wis mantep. Apa meneh karo mangan ngene lho, bar mangan ngene iki. Apa meneh mangan bengi ngene. Asline iki mangan sore lho. Gandeng iki mau yo. Le gawe kongen ya dadi makan malam. Ini iki rada pahit lho. Wis jos lho. Mantap. Asline iki nek jajan iki ya mikur teh ngene iki lho. Teh di ya kur padha teh ngene iki. Kayak kok nek sambel ya ming sekolah mbok padha to lho. Engko nek bedane paling rasane beda sithik. Terus kok nek apa sing digoreng apa sing dituku nek lele utawa gurameh utawa ayam bakar. Ngono kuwi jane karo ayam-ayam ngono ya padha. Ning walaupun rasane padha kuwi nek iya ya awake jajan ki ya mesti rasane enak lho. Paribasane padha ya padha karo sing omah ya. Padha karo sing omah paribasane rasane. Iki tetep nek jajan kuwi mesti rasane luwih enak. Nah, enak. Tapi nek dipikir-pikir iki ya nek diramu padha asline. Iwak ya gur ngono kuwi, ndok ya gur ngono, sambel ya gur saka Lombok padha. Sego to, sego ya nanti padha lho. Tinggalke. Iki wake limane mantap pangane tak ganyange ya lho. Nah iki lho Lur. Iki peralatan son sing tak omongke mau ya. Gandeng ya dienggo gudang to lho. Iki kan aksesoris son iki kan iki tak delen jero. Dadi sing ning njaba iki gur salon-salon, maksudnya box speaker lho sing ning njaba. Nek sing mixer power terus mesin-mesin aktif ini lho kan mesin aktif kuwi adilan di omah ya ya ngerti dhewe to nek nang njaba rawan to ini iki peralate ya ning iki sing sak set lho sak set iki ning omahku kene ya sak set dideleh omahku kene terus sing sak set ning tempat kerjaan ya gudang kerjaan ngono. Dadi separo-separo. Dadi kok cedhak kene ya nganggo kene, kok nek cedhak ning gudang kerjaan kono ya nganggo kono. Dadi eneng rong set lho. Rong set engko nek gur cilik-cilikan iso 3 set.
Lah nek kota-kota iki biasane ming sepake iki sithik lho beda karo nek kampung. Apa meneh kampung ngono aku kene lho. Kampung ngono aku kene iki nek neng kota kono iki iso dadi telung nggon ya, telung tempat, 3 tempat hajatan ya nek neng kota. Nek neng desa kampung nggon aku kene gur sak nggon ya, sak wong ewoh, sak wong hajatan ngono tok. Spike iki akeh ya nek neng desa iki. Kadang engko spikere ya, spikere iki nganggo digantung barang anu ae lho. Digantung kadang anu ae. Dadi iki engko nek ora payu nggon dekorasi lho persewaan lho. Engko ya ning nggon mebel iki nukang lho. Nukang kok gawe apa ya? Gawe pintu, apa gawe jendela, apa kursi, apa ya pesenane wong ki apa lah, apa dipan, apa kon gawe dingklek apa resban apa kan tergantung sing pesen gitu. Lah engko nek eneng persewaan ya, eneng wong nyewa persewaan komplit ngono. Ya engko kon ngewangi ning nggon dekorasi. Kayak nek sound system ki ya aku mesti kudu melu ya. Kudu ono nek nggon pemasangan dekorasi kadang aku ora mesti melu. Tapi nek nggon sound kuwi aku mesti melu ya. Dadi mesti melu nyekel. Dadi kan iki mergane dideleh ning omahku barang iki. Mergane sing sok nyekel ki aku to sing nek. Tapi ya tambah kanca ya lho, ora megur aku dhewe. Misale sak tempat wae aku kudu nganggo kanca. Apa meneh engko nek 3 tempat utawa 2 tempat iki mesti golek kanca. Engko kadang jedeke ya, kadang jedeke iki engko nek ning nggon telung tempat porong tempat iki golek kanca, engko kancane ora entuk wis mumet. Kadang nek kancane ora entuk ya kayak arek piye ngono kan. Sopo sing arek mancal, sopo sing arek ngancani lho. Kuwi kadang sok kuwi sing dadi permasalahan. Nek dhewe ya ora iso to nek ronggon apa telung nggon. Iki aku kaadane bali ning ngarepan iki lho, bari ning ngarepan tapi sing ning ngarepan buri, ning ngarepan sing ngarep ngulon ya. Kae ya sing kae lho. Kae omahe bapak, omahe simbok, kae kono kae. Kae yo adikku sik ning kono ya, dadi siji ya. Kono. Iki ketoke cuacane gremis lho. Bengi iki. Wah, iki ning suara gremis-gremis lho. Oh iya ternyata mendung lho, tapi ra ketok to lho. Maklum lur iki ya HP-ne ya seadanya lho. HP-ne ya ngene iki. Iki lho HP-ne ora iso fokus iki lho. HP-ne bayang-bayang iki piye lho. Iki karang ya ming HP murahan to. Ya arep tuku rong didit lho. Arep tuku rong didit sesuk nek mbok apa entuk rezeki lho. Entuk rezeki iso tuku HP sing apik. Kena nggo nyoteng iki lho. Nek bengi ngene iso pading ya lho. Ya saiki trimo sik lho. Trimo sik. Ya sapa nek ngene iki bersyukur alhamdulillah. Wah, lah lur iki lho. Iki wis eneng kaya ngene iki lho. Wis eneng undangan meneh iki lho. Ha iki wis duit neh iki lho. Kuwi wis kapan dinane ngono wis genah iki lho. Genah nek undangan wong hajatan to nek kuwi ketoke supitan iki lho. Wong gambare bocah to lho. Gambare bocah iki supitan iki. Nah, kayak iki lho. Iki ya lekas lho. Iki bar madang wis lekas.
lekas pembuatan bunga melati di pabrik rumahan. Ya wis ngene iki lho nek bengi lho. Kok kadang aku ya kudu ngancani lho. Tak kancani ya karo turu. Kayak iki ya ning jaba to mian lho. Ning jaba. Karo ngisis karo wis bar madang wareg terus karo nglembur to. Karo gawe-gawe bunga kuwi to, gawe kembang kuwi. Engko karo dolanan apa jenenge? Delok IG iki lho. Delok IG. Engko nyekrol gahke ngedunke delok bulan baleni. Ya. Oke, sing wis gawean wingi wis dina iki lho. Nah, bahane tak ketoke lho. Bahane iki ngene iki lho. Bahane. Iki kene warna loro to lho. Iki kertas warna ijo. Lah sing iki kain, tapi kan kok dipotong-potong lho, dipotong-potong. Siji loro kertas karo kain. Nah, terus ketelune iki kapuk utawa kapas. Telu iki lho kayak ping papate benang. Sing dienggo naleni lho. Benang sing dienggo naleni terus lem sing dienggo ngelem sing anu ijo iki lho, kertas ijo kuwi kok ngene iki. Nek benang kan sing dienggo gandeng-gandeng iki dadi siji. Dadi bahane iki lho. Kain kuning, terus kertas hijau, terus kapuk utawa kapas, terus benang, terus lem, terus yo nek benang ning jarume ya sing dienggo ndondoni kuwi dadine kuwi warna pira kuwi to. Anune iki. Bahane warna 4 apa 5 kuwi wis dadi kenenggo gawe kembang. Nah, iki teh ya urung teh lho, tak entekne lho. Tak komentar rebu semut lho, nek ditutupi ora rebu semut ora tutupi. Oke lor, tadi ngono kuwi ya lor video kumbengi iki. Video sing delete pas wae ya lor iki lor. Pirang menit ya lor. Muga-muga ya iso ngibur dulur-dulur, kanca-kanca sing ana ngendi wae. Dan muga-muga kanca-kanca dina iki wengi iki sehat walafiat. Pokoke ora kurang apa-apa pokoke. Rezekine lancar, berkah barokah. Amin. Wis ngono wae. Matur nuwun karo kanca-kanca dulur-dulur sing wis nonton videoku iki. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.